Halo, ketemu lagi bersama aku nih di Urip Bonus Channel. Sabtu pagi, apa kabar sahabatku? Apa kabar saudaraku? Semoga Tuhan Yang Maha Esa senantiasa memberikan barokah dan hidayahnya kepada kita semua, berupa kesehatan, kesejahteraan, dan kebahagiaan untuk kita keluarga. Amin. Dan tetap yes. Sedulur Urip Bonus Channel dimanapun Anda berada yang saya cintai pada Sabtu pagi ini ya. Nanti malam minggu ya. Di Sabtu pagi ini saya ingin membincang terkait dengan Mazda Gading Paukir yang sudah berkali-kali saya monitor luar biasa. Saya mulai dari pertunjukan di PG Kebun Agung Malang itu, penampilannya Mas Gading luar biasa. Berikutnya tidak saya ikuti, namun tetap saya ikuti pada waktu di Pati, yaitu tanggal 23 April kemarin ya. Sudah lama nih, nah apa. Yang penting saya tuh ingin mengapresiasi dari satu tempat ke tempat lainnya, dari waktu ke waktu lainnya. Perkembangannya luar biasa. Mas Gading Paukir yang setahun lalu saya melihat seperti ini, sekarang luar biasa. Ketika Purwocarito closing opening ya, waktu pambuka itu saya merasakan ya, saya melihat pertunjukan wayang seperti zaman dulu. Jadi ada ngerangin, ada romantisnya, ada kewibawanya, luar biasa. Tutur katanya onto wicone luwes lancar, kemudian nun sewu. Suaranya Mas Gading kan luar biasa. Jadi empuk merdu. Ketika dia janturan atau onto wicono itu nampak banget kemerduannya, apalagi itu nanti kalau sudah nembang. Namun kali ini saya tidak mensepil terkait tembang menembang dari Mas Gading, namun saya ingin mensepil pambuka atau Purwocarito, mulai suluk nyabet nih wayang suluk sampai kedatangan, menceritakan bahwa dia Amarta itu masih galau karena tidak ada kehadiran seorang Semar. Ini ceritanya Semar membangun kayangan ya. Tidak kehadiran Semar beberapa episode, tidak hadir dalam persidangan, dia membincang. Ternyata Sang Semar ini akan membangun kayangan, membangun sesuatu. Dan ini salah persepsi antara nanti Sri Bathara Krishna atau Krishna palsu ya, bersama putranya Semar yaitu Petruk, yang datang sebagai utusan pinjam meminta kehadiran Pandawa Lima ke Karangkadempel, ke rumahnya beserta jimat Kalimsoto dan lainnya. Nah, dari sini terjadi dramatisasi. Mas Gading sudah memainkan drama yang luar biasa. Kenapa? Ketika Amarta membincang terkait dengan tidak kehadiran Semar ini, kan suasananya sakral, suasananya formal. Namun ketika Sang Petruk anaknya Lurah Semar ini diutus untuk meminjam Kalimsoto dan kehadiran Pandhawa tersebut, suasana menjadi segar. Bahkan kurang ajar Petruk ya, semula bahasa sakral, kemudian ada bahasa Petruk, bahasa beguejekan, namun pas banget. Apa yang disampaikan Petruk itu penuh petuah-petuah. Bahkan menurut saya Mazda Gading sudah mulai bicara permasalahan dan konflik di negeri ini, konflik di negeri yang terjadi saat ini. Jadi mulai peradilan, korupsi, mulai apa-apa gitu, semuanya seakan-akan ada konflik di situ. Dan lagi terkait dengan korupsi ya, seakan Mas Gading itu membicarakan abolisi dan amnesti.
yang terkait dengan Sekjen PDI Hasto Kristianto dan Tom Limbong yang kena abolisi. Ini luar biasa. Dia sudah mempertanyakan bahwa peradilan di negeri ini sekarang sudah tumpul. Nah, oleh sebab itu, karena kemajuan dan peradilan yang ada di negeri Amarta ya, bukan Indonesia ya, ini menurut Mas Gading, ketika di negeri Amarta ini sudah tumpul, Semar akan membangun peradaban yang berbeda seperti itu. Namun terjadi salah paham. Untuk lebih serunya, yuk kita nikmati bagaimana dramatisasi dari awal. Jangan ya, diikuti dari awal sampai akhir nanti. Klimaknya nanti ketika Petro ini berkomunikasi, bertentang, bergelut sama Krisna Palsu tadi. Ketika nanti itu sudah seketika itu sudah berkomunikasi dan ramai, inilah klimaknya. Mari kita ikuti seperti ini. Ilahi gawe kena mastu purama sidam, gawe kena mastu silat mriki wang jagat karono siran tondo, gawe sisane bisono sono sinau lawan kula pestu ngasil stantun lampahing Buddha jiratur tutur katelo tulo tolat mreladen paradya pinursita ngumpama paramene skara karna giya tuming jaman purwa. Wini sudah terengkang dinomodomo pinardi tameng laloto mangkyo tekap pasalaning Gopinto tanun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung samro enggoto berwakaning carita linarik runtuting basa dongeng kuno musroso yen linaras saya karos mula cari rang rasa wani roing diri rasa rumangsa rumangsandir jalma kinuwaca Jarweh Gusti nangkup cahing carita ana becik wis gumelar jroning pakliran ya tukang sejadah mirsani pagelaran Ringgit Purwa Surya Candra Darum yang kadir Kartika Kinapa kudrating angkawasa sari radra ngedri pawana perweng tekan dosina gilir kumati tanpa kembo temah dadi wetanganing dina sasi warsi tukang sarta abad karo kelantangan tumakar sinirambun kejawating Grembyah dadi wadhanging kutu-kutu alang atoko brono yang brontoya dadi bebranan kang tanpa wicalan jan menungso tinitah priya wanita spondo-pondo anut golongane bangsa dewi-dewi Negara-negari pun ditekan kaya padi dosa purwa eko marang sawijati linuwih dosa 10 purwa marang wiwitan senadyan karah kita ing dewa ingkang sinangga ing pratiwi kinasungane ngakoso kinapit ping samudra raja sami anggana raras nanging dayan kadya kang genupiting dalu samangke yakti ingkang sinebat gumelaring negari Ngamarta ya negari Indra Prasta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintaka-pura apadana kinarya kandha saratri mangkawit upaya negari satuk tarantuh kalih nadyan sewutan jangkep sadosa dasar negari kang panjang kunjung pasir wukir roh jinawi gemah ripah kerta tata turaharja tur dasar para kawulane samya sayek saeka kapyakarya luhuring nusa bangsa lan negari tu negari Indra Prasta kena winasta negara ingkang gedhe gore padang jagate dhuwur kumusik jero tancepe ado marang puncarane mila dadana momokal lamun ngengung tejane ngambar arum kuntaping nagri lah sinapa wae ingkang jumeneng nata ambek bau dendha Anyaprawati yak jejuluk Sang Maha Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira ya Prabu Darma Kusuma
Darma Wangsa, ya sang Dwija Kangka, ya sang Ajata Satru. Nalendra ingkang berbukti bahwa Laksana tur hamba kang ngayomi Darma, kang ngayomi agami suci, kang ngayomi para kawula kang samya ngreksa raharjaning nagri. Tuwin kang ngayomi dhateng hak ing sapadha-padha. Jumenenging Sang Nata nyata saking setya bektinipun para kadang Pandhawa ingkang pembat ingring praja. Kapunggal semanten kawibawaning Prajawit lamun to ginunggunga nadyan sarati tenan ana pedhote. Nuju rirat sajuga Sang Nata kepareng miyos tinangkil mungging sitinggil pinaturata kadhep dening para kadang. Gaglah yayah prayit ning kewuh tugu menika pisanipun satria ing Jodipati. Kekasih Raden Werkudara Raden Bratasena dene ingkang lenggah mabuka marika lumuka lir Konjeng Batara. Duh menika pisanipun Sampawadya satria ing Madukara kekasih Raden Arjuna. Ya Raden Janaka, ya Raden Werwadi. Datan kantun pisanipun satria kembar kemanikan nenggih Raden Nakula saha Raden Sadewa. Dene ingkang pinangka tetindhing para wadya kasambet pisanipun para mantri bupati nayakaning praja. Hampir blabar wanayah samudra tatangka tepi maneka busananing para wadya tinon kadi panjaraing puspita. Nalika semanten kaget kabara kasan ampirawuhnya ingkang nata ing Ati Prabu Sri Bathara Kresna. Kepareng lenggah jajar lan Sang Nata pramila daya-daya den acarani. Dadi mangkono pangodasmananing ndra ingkang dereng kawadaring lisan. Tos menika ingkang lajeng nuwuhaken pitakenan sejatosipun wonten menapa Kakang Semar menika. Saumpami Kakang Semar menika kagol kagelaning galih nanging lajeng menapa ingkang jalari. Menapa inggih pun puntos kadang ingkang sampun damel kuciwaning manah. Menika Kuwu Prabu ingkang dadosaken petenging manah Kuwu Prabu Dwarawati kepareng lajeng paring sabda tumamrih pajaring lelampan menika Kuwu Prabu Kuwu Prabu ing Dwarawati. Andra ingkang puspita rum kasiliring samira nombre sekar kadung ngas kadanyo maweh raras retnaning griya maksudmu jagat madyalinungwih Yayi sampeyan sampun boten badhe karampit menapa ingkang dados sabdanipun Yayi sami aji sampun kula tampi kanthi trewaca Yayi bilih Yayi Prabu kalenggahan menika ngrembak babagan Kakang Semar menika tumrap ingkang raka malah kepasan Yogya katujuh inu tegesipun menika malah ngleresi menapa darunanipun mekaten Kuwu Prabu nggih
Jalaran sejatosipun praptanipun ingkang raka ing Dwarawati wonten negari Ngamarta menika kejawi minangkani pamundhutipun Nyai Prabu nanging ugi badhe caos pawarta babagan Kakang Semar menika. Parandening mangke jebul Yai Sami Aji malah sampun angmah-umai rembag inggih babagan kawontenanipun Kakang Semar menika. Lah menika kula lan Nyai Prabu bebasanipun tumbu oleh tutup inggih. Lajeng keparenga paring dawuh Koko Prabu badhe paring pawarta menika perkawis menapa? Nggih perkawis kawontenanipun Semar menika. Yai, estunipun ingkang raka sampun mireng pawarta yen kalenggan menika Semar badhe mbangun kayangan. Sepisan malih Semar badhe mbangun kayangan. Lah menika. Mbok menawi nggih perkawis menika ingkang jalari Kakang Semar sawetawis boten seba caos wonten negari Ngamarta. Pramila sareng kula nampi nawula saking Nyai Prabu supados enggal prapta wonten negari Ngamarta mila lajeng kula gelak lampah kula daya-daya enggal saged pawarta kalian Nyai Prabu. Wah, Kresna kakangku. Aku suplatur, aku tak takon. Semar kok bakal bangun kayangan. Kuwi sing tok karepke kepiye? Lah ya kuwi Werkudara. Pun Kakang dhewe nganti tekan saiki isih tuwuh tandha pitakonan. Semar kok bakal bangun kayangan ki sing dikarepke Semar kepiye? Umpama to bangun kayangan banjur kayangan ngendi sing bakal dibangun? Merga kayangan kuwi werna-werna. Mongko kayangan kuwi papane para dewa tur manggone ora ning Marcapada. Umpamane Semar bakal bangun kayangan tenan. Yen manut wawasane pengendikane Kresna kakangku, kuwi bener apa salah? Yen pun Kakang, pekertine Semar kang kaya mengkono mau genah yen to luput. Kok Kresna kakangku iso ngluputke? Dasare apa? Werkudara, piye? Pun Kakang wis ngendika ing ngarep yen kayangan kuwi papane para dewa, tur ya wis duwe jeneng dhewe-dhewe umpamane. Kayangan Suralaya ya kayangan Jonggreng Saluka, kayangan Kaendran, kayangan Nguntara Segara, kayangan Suduk Pangudal-udal lan sapanunggalane. Mulane Semar bakal bangun kayangan kuwi tak anggap luput gedhe. Lupute nggon ngendi? Luputi merga Semar wani nyahak memenangi ratu-ratune para dewa. Ya kuwi pukulan Sang Hyang Jagat Girinata. Dadi umpama bangun kudune sing menang bangun ki ya mung pukulun Bathara Guru. Dudu Semar. Merga Semar mapane ana Marcapada. Kuwi rak merga mung penemune Kresna kakangku ae. Mula tak jaluk perkara iki ditelusur luwih dhisik. Aja grusah-grusuh mundhak ke seluruh dalan buntu. Lan aja nganti awake dhewe malah dadi klora-kleru karo Semar. Wah, yo nek sing dikarepke Semar bakal bangun kayangan kuwi kaya sing dikarepke Kresna kakangku. Nek dudu kepiye? Mula perkara iki awake dhewe kudu bertitis. Lan yen pancen ancas lan gegayuhane Semar kuwi tumuju marang kautaman kang migunani kanggo bebrayan agung. Wah, awake dhewe kudu sabiyantu marang Semar. Ngeling ana yen labuhane Semar karo awake dhewe wis nganti ora bisa diitung maneh. Lho. Lah kok malah arep dibantu ki kepiye to? Semar bakal bangun kayangan kuwi genah yen to luput. Kok malah arep dibantu? Durung karuan luput. Wah, wong kuwi aja gampang nibake Cubriya. Kudu ditelusur dhisik. Wah, nek pancen Semar ancase becik, kudu dibantu sautuhe ya. Ya wis sakarepmu mengko dibuktekke wae Werkudara. Yai Sami Aji. Paduka sampun mireng piyambak bilih yen Kakang Semar badhe mbangun kayangan menika teges Kakang Semar sampun nyahak wewenangipun para dewa. Cetha yen lekasipun Semar menika lepat. Kangge titikan mawon Semar samenika sampun ngewahi adat. Malah sampun boten seba caos malih pramila. Babagan menika Yai Prabu kedah ingkang praitna lan waspada. Sampun ngantos kasempyok dhateng dosanipun Semar Badranaya Yai Prabu. Sigra-sigra yen permana ganca sigra ngraketa nawang sesangka.
manggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katri kumulung mangrempak katri kumulung mangrempak ing wadya kurada kura reka kiri Econe nira samya imbal wacana ginemraras ginandarasa nanging pangendikaning nata ndwarat ingkang wekasan akarya legak jroning griya nata ing Amarta satemah pasewakan dedep tidem tanana ingkang nyabawa kocap kasaru geger pasebacai pihak ngarsa tanggaping wuri sakti piswanipun utusan saking Karang Kadempel nenggih Ki Lurah Petruk Kantong Bolong mihak sagung para ingkang sumewen dadosaken horeking pasewakan kanca pihak kanca ana daya Sinongwati jagat kinari hamung mbak lumembak umbak ing samudra bali lumut hambek kanggeng awito denceng-dencengan Petruk es musuh mengko pengawak Bajra Bayana wigati apa tumuli matura Petruk nggih amit pasang kaliman tabe tirping laya duni dumawang kawang tuwang keparang matur mbok bilih wonten lepatipun wonten lepat anggen kula matur mangke saestu kula nyuwun samudra pangaksami nggih suwun iya Petruk ora dadi ngopo banjur ana wigati apa Petruk ya nggih waleh-waleh menapa sinuwun sowan kula menika sejatosipun dipun kengken kalian kakekne Semar dene aturipun kakekne Semar nuwun sewu saderengipun badhe kula tirakaken murih sampun ngantos wonten tembung sudaning titipan miwah undhaking pawarta mengko karep kepiye tembungmu kuwi Petruk nggih margi racak ingkang wonten menika malah undhak ing pawarta
sudaning titipan undhaking pawarta. Umpaminipun ler dusun menika wonten sawer ingkang agengipun namung sak jempoling suku, nanging sareng dumugi wonten kidul dusun sampun wonten kabar ana ula gedhene sak lengen. Dumugi dusun kidul dhewe kabare ana ula sing gedhene sak kempol. Dados kabar wau saking wiwitan dumugi pungkasan boten cocok kalian kawontenan sak lugunipun ngaten mekaten. Banjur tembung sudaning titipan menika adaan saking nginggil grojok-grojok dumugi ngandhap mung kricik ya Petruk banjur kepiye pengendikane si Kyai Semar. Kayane Semar lumantar kula saestu nyuwun pangapunten yen pinten-pinten pisowanan iki mboten seba caos wonten Garing Amarta. Kula dhewe niku jane nggih gumun kalih bapak niku. Pinten-pinten dinten niku bapak senengane mung tongok-tongok pungun-pungun sarwi ngalamun mila kula lajeng miterang dhateng kakekne kula dedes jane wonten napa to? Jane ana apa Pak? Nah, dangu-dangu bapak terus bloko yen jane bapak niku gadah gegayuhan kepengin bangun kayangan. Ning kayangan teng mriki sing dikarepke bapak sanes kayangan sing magrong-magrong kados kayangan Jonggring Saluka. Kayangan Kaendran, kayangan Sidik pangudal-udal, kayangane para dewa niku babar pisan boten babar pisan sanes. Ning sing dikersake bapak niku kepengin dandan-dandan kahananing jagat, kepengin maluya jagat, kepengin nyelametake budayaning watak nista ambek candala. Lah saniki pripun to? Ketingale ngoten niki negara sing agung dasare ayom tur nggih. Ayem ning yen diglecah diteliti jebul negara niki sakniki sorot ngengunge pun ketok layu. Sebab napa? Sebab anane sing ana dhuwur mung padha rame-rame, sing ana tengah mung padha regejegan golek benere dhewe, sing ana ngisor mung ngenteni besok kapan padange. Mongko wong ngisor wong cilik niku pun sami bosen saben-saben mung disuguhi wong padu. Saben-saben do debat munine mesti mbela wong cilik ning nyatane pundi nyatane? Nyatane sing ning ngisor ya panggah mawon tetep wae, sing ning ngisor ya ajeg padha megap-megap. Jagat iki prasasat melu nangis labet pakartine menungso sing do lali purwa duksina. Kasusilan wis amis, rasa kabangsan wis tipis, rasa katresnan mring sesama wis ginikis, rasa kawicaksanan ya wis kalis, malah akeh para nara praja ngumbar janji nanging mung lamis. Pernatane negara niki sakniki pun remuk rempu luweh-luweh babakan hukum. Pernatane hukum pun bosen pun boten jejeg malih. Ucape para pangarep-pangarep niku mboten kena digugu karepe mung do nuruti nepsu, mula mboten wigih-wigih mboten mangu-mangu nginger pernatan sing baku, nerak hukum sing lar saking utamaning laku. Pamrih supaya padha urip mubra-mubru, mula do kendel nyolong bondo negara dianggep ora saru. Yen dilingke malah mung do ngejak padu, terus tutuke pecuca-pecucu. Mangan duit negara tenge nganti mlentu. Barang konangan dihukum 15 tahun ning lagi nglakoni 3 minggu wis metu. Kuwi lak cepet banget to niku. Ibaratnya sekolah 15 tahun ki lagi entuk 3 minggu wis metu. Niku ibaratnya padha kalih dine wektu 15 jam. Neng 3 menit pun metu niku. Petro yo mangan apa? Jenengan kok gak atekke? Kulino apa jenengan niku? Rasebrono. Mboten nggih ben ora apa jenenge? Ben ora sepaneng bae kok. Nggih niki kula terus melih. Niki wau dugi pun metu. Iya Petruk. Merga niku tutuke jeksa negara niku nggih terkadang wonten sing gelem dituku nganggo duit. Ah niku. Lho niki nyuwun sewu lho niki. Nyuwun sewu, nyatane sakniki niku kathah para nayakaning praja sing mung do menggalihake kebetahaning pribadi. Satemah
lirwa ing sesanggeman boten migatosaken para kawula alit ning sing dipikir mung kendhile dhewe. Pun cobi to. Lah sakniki niku kadang yen digagas niku aneh. Perjudian kadosta remi, domino, kiyu-kiyu, terus enten nomor togel, slot. Nah niku diberantas habis-habisan. Ning jebul sing ana dhuwur malah ana sing do gelem korupsi mangan duwite negara utawa nilep duwite para kawula lho. Nah niku nek ngaten niku parah pundi? Mongko watak menungso niku serakah. Nek korupsi umpama ora konangan ngono ibarat wong mangan krasa enak banjur anane mung ngarep tanduk wae. Ibaratnya disuguhi iga. Sore esuk wis ngomong nek mampir tuku sate. Tekan kene disuguhi iga. Banjur tanduk terus. Iya Petruk. Nah niku. Mila mboten omong kaliyan sakniki para kawula banjur padha ngudel bingung nungsang palang numbuk bentus merga sing arep dinut ni sapa? Sing arep digugu sakniki sing endi nek do bingung ngene iki. Anane mung padha sikut-sikutan sing kono mitnah kene sing kene mitnah kono senengane do gawe pawarta ngapusi malah do seneng gawe berita hoax. Senengane do golek pendhok supaya ketok senengane mung do golek benere dhewe nek ora ngene ora. Pokoke pernatane pun bubrah selangkrah ora karo-karuan. Mila bapak sangat-sangat prihatin lajeng tuwuh pepinginan kepengin dandan-dandan budayaning watak nista. Kepengin mujudake manunggaling kawula kaliyan Gusti, kepengin maluya jagat murih jagat niki ayem tata titi tentrem warata tias bagya mulya. Cekap semanten ingkang dados atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sangkring ngene iki wis. Oh nggih niki catatan penting. Sanese niku Bapak nggih kepengin dandan-dandan mangun-wangunan kadosta papan panembah, papan pariwisata, papan pariwisata melih, papan pawiyatan, papan kesarasan, papan olahraga, kolam renang dan seterusnya. Nah niki intine mawon, cekake mawon mboten enten danane. Kula niku tundhep poin kok. Mulane kula mriki kalih ngejokke proposal. Mungkin mbok menawi enten sik medun cupeting dana iki nggih ngaten menika. Nah niki. Terus ajar ngilmu gendam niku sing ora apik nggih niku. Nek kula mboten, nek kula mboten. Kula wong jujur kok kula niku. Iya Petruk. Mengko dirembuk mengko meneh babakan dana kuwi mau. Nggih, nggih. Mengke direbuk mangke melih. Mboten apa-apa sing penting enten kejelasan rumiyin. Nah, lajeng Bapak nampi sasmitaning Jawata bilih murih kasembadan gegayanipun Bapak menawi kakekne Semar saged mundi pustaka werna telu inggih menika pustaka Jamus Kyai Jimat Kalimasada ingkang nomor kalih Payung Tunggul Naga, ingkang nomor 3 Tumbak Orolang. Mila lajeng ewet mapan perkewet ing ngatasi mung batur kok badhe nyuwun ngampil pusakaning ratu menika mboten pinanggih ngakal lan mboten pinanggih nalar. Mila Bapak lajeng matah mitungkas dhateng kula truk kowe matura karo Gustimu ing Ngamarta, aku ora wani ngampil siji-sijine srana Gustimu derekno menyang Pradesan. Surasane dimen nguningani greget gumregeting para kawulane nggone padha mangun praja mangun wewengkon lan sak panunggalane menika sinuwun monggo kapenggalih. Yo Petruk nanging utamaning jeneng ingsun nedya mundhut tetimbangan kelawan para kadang nggih menika kok prayogi sanget sinuwun wonten samukawis menapa menika prayogi tetarosan kalian para kadang rumiyin. Yo Petruk, Werkudara. Ana perkara iki kadiparan pamrayogamu Werkudara. Wah, ora usah kesuwen. Ayo saiki mangkat menyang Karangkadempel. Biyantu marang Semar nggone mbudidaya murih becing wewengkon ing Pradesan.
yen perlu pira ragate Werkudara sagu nambahi tumrap kebutuhane Semar. Syukur yen ngono Yayi. Dimas Arjuna piye? Senadyan ingkang Arjuna ugi mekaten Kuku Prabu. Menawi wonten kirangipun Janaka sagah mbiyantu murih rancaking anggenipun Kakang Semar badhe mangun badhe mangun kayangan. Senadyan pun kembar ugi mekaten, senadyan pun kembar ugi mekaten. Menawi perlu kasatriyan Sawu Jajar miwah Bumi Retawu didol kemawon mboten napa-napa. Kangge kabetaran Kyai Semar didol nggih mboten napa-napa. Ampun didol riyen, gadhe riyen. Sementara digadhe sertifikate napa? Ampun langsung didol. Bahaya niku langsung didol digadhek alon-alon. Digadhekke niku lak teng pendopo niku enten gamelane. Lah niku gamelane didoli riyen alon-alon. Nah, terus mengki tekan sertifikat lemah terus didol entek njokan. Ya muga-muga tenanan anu maksud tegese diragati tenanan nggone bapak arep duwe gawe iki. Wis ngene iki engko keuangan aku sing mimpin aku. Ibaratnya bendaharane engko Petruk. Wong Petruk sing dijokke rono rene sing diutus karo bapak rono rene ya gelem ora gelem bendaharane tetep Petruk. Ngono kuwi wis beres. Petruk kula wonten dawuh mengki riyen Yai Samyaji megat 5 sawetawis sareng Yai Samyaji nampi aturipun Petruk kok lajeng aturipun ingkang raka mboten kapenggalih. Lho nuwun sewu sinuwun. Semenipun Sunan Dwarawati kok mboten rena ing penggalih kawana Petruk. Oh Prab. Aku ki ya bakal ngampil pustaka Jamus Kalimasada merga iki semangka Kresna ki wah tak rungokne sik wae. Pripun merga negara Dwarawati lagi ke Taman Pagebluk. Napa? Negara Dwarawati ke Taman Pagebluk. Iya Petruk. Kawono Petruk nggih. Koko Prabu go bakal ngersake mundhut ngampil pustaka Jamus Kalimasada. Oh, ngaten to. Dadi niku cethane Dwarawati sagedipun mulya rengganing praja menawi dipun tumbali pustaka Kyai Jimat pustaka Jamus Kalimasada ngaten. Mengkono Petruk. Oh, lha nggih monggo mangsa bara anggenipun badhe menggalih ning nuwun sewu lho nuwun. Dwarawati menika ingkang jumeneng nata Sang Marting Jagat sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Monggo menika nadyan titah swantan nanging titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewaning kabagyan. Monggo Wisnu niku tukang dandani jagat, tukang ngayomi jagat. Lah yen negara Dwarawati sing ratune titise Wisnu, wae negarane kuwi iso ke Taman Pagebluk mendah negara liyane kaya ngapa rusake. Monggo negari sanes-sanesipun ketingalipun malah ayem mawon niku. Kados sing Amarta, Pancala, Wirata, Mandaraka. Ketingalipun nggih ayem-ayem mawon mboten wonten napa-napa. Lah kok jebul Dwarawati malah ingkang ke Taman Pagebluk. Niku nggih nuwun sewu lho sinuwun niki ngatos-atos radi mencurigakan niki soalé. Engko gek-gek Kresna ki Kresna fotokopian. Engko meng print-printan niki mengko. Ngatos-atos lho niki. Estu. Saniki kathah sik ingkang namine black magic kathah. Black magic niku tisu. Hus. Black magic niku ilmu hitam. Magic niku sihir, hitam kuwi black niku hitam berarti sihir gelap. Ngono Petruk nggih, saniki niku wong nyewake sandangan niku nggih kathah. Sandangan
nyewa kostum Kresna ngaten nggih pun kathah. Nanging nggih niku wau ngatos-atos. Nun sewu nggih. Mila jumbo kalian atur kula ing ngajeng sampun ngantos wonten tembung undhaking pawarta sudaning titipan mbok menawi nggih wonten mriki niki jumboing tembung menika pramila yen kula lho niki yen kula prayogi negari Dwarawati dipun uningani dipun taliti langkung rumiyin yen cetha-cetha Dwarawati nandhang pagebluk lah menika monggo mboten napa-napa nanging menapa mboten langkung prayogi kangge menggalihake kawulane dhisik yen wis cukup lagi mikirke wong kono-kono. Lah wong sing ning kene mbutuhake kok malah arep dienggo bantu wong kono-kono. Tur malih sinuwun menawi wonten Karang Kadempel pustaka Jamus niku mboten badhe pisah kalian Paduka. Nanging menawi Jamus kalih masa Dasyos katur dibeta wonten Dwarawati badhe kangge tumbal. Nah niki dienggo tumbal niku apik-apike dienggo tumbal niku nggih mung dipendhem, dienggo wadal niku Gun. Iki kepeksa ingsun ingkang paring mangsulan. Oh nggih. Neng nun sewu kok semunipun Simun Dwarawati mboten rena ing penggalih niku. Kersane ados pundi? Petruk. Kowe ngerti to yen nggone bapakmu kepengin bangun kayangan kuwi sejatine luput. Lho. Luput pripun sakniki? Lupute bapak nggon ngendi ya, Ra? Ya kena luput. Kayangan kuwi nggone lenggahe para dewa. Lah kok dadi arep dibangun karo bapakmu ki karepe kepiye? Kuwi padha karo wis nyahak wewenanging para Jawa to ngerti? Oh lha iku sik, nek iki ngejak geseh iki. Ratune ngejak geseh. Nun sewu, jare sampean ki titise Sang Hyang Wisnu dewaning kabagyan, gitu. Ning lha kok wah dolanmu radoh kurang adoh. Monggo Sang Hyang Wisnu niku tukang dandani jagat, tukang nentremke jagat ning lha kok dadi ora pertitis nun sewu lho niki sinuwun. Semar arep bangun kayangan ki ora kok arep bangun kayanganing para dewa niku mboten. Semar arep bangun kayangan niku sing dibangun dudu kayangan sing panjenengan karepe niku. Ning sing dibangun niku kayangane para manungsa, tegese ajeng dandan-dandan budayaning Patak Nesta. Dandan-dandan pakartine manungsa sing do nungsang malang lumbuk bentus niku. Kaya ngono kok Semar disalahke. Coba mang mikir to. Lah kok kowe dadi wani nuding-nuding karo Kresna, kok malah wani sakecap padha sakecap. Ingsun iki ratu lho, Petruk. Lah nggih kula niku ngertos nek jenengan ratu. Neng apa nek ratu ki ya terus apa terus nek Titis Wisnu ki ora kena kleru? Eling-eling nggih, Den, eling-eling. Eling dieling sampean niku arep Titis Wisnu isih kesandangan kulit daging ora bakal iso wal saka ina lali salah apes. Terus apa dupah nek dadi ratu niku njur sawenang-menang. Njur midak wong cilik kaya kula ngaten iki. Dadi ratu mbiyen nek ora tak coblos ya ora bakal dadi ratu jenengan Mas. Bareng dadi kok terus semangkeyan ngleleng. Lah, malah saya ndodro kowe Petruk. Anggepmu piye? Anggepmu apa? Wasayan Semar arep bangun kayangan luwih-luwih kok arep nyilih pusaka Ngamarta aku rasa rujuk mergo Semar tak anggap luput. Lah ra ya to. Tenan, sampean niku duwe panguwasa ning panguwasa niku ampun dingge nguasani. Ning panguwasa niku dingge ngayomi kawulane tur ora waton ngluputke. Nek ngonten niku jenenge ngluputke sing mung sepihak. Ngluputke ning mung sepihak. Dadi ora ditaliti dhisik gegayuhane Semar kepiye sampean kesupan apa to jane? Ngerti gegayuhane Semar apik kok malah ora gelem bantu ki?
Wose aku tetep bakal nrenggalani sing dadi karepmu Petruk. Aku ora lila yen Semar arep ngambil pustaka jamu sekali Masada. Tumbak Kara Welang apa dene payung tunggul naga mula. Ayo kowe saiki bali ya Petruk. Lah aku se mangke riyin. Iki tetep salin bubukan. Apa nek sampean ratu njur Petruk wedi ngono? Petruk iki ora tau wedi karo sapa-sapa, Mas. Lah mbok dewa to, lah mbok ratu. Nek luput ya kudu tak waneni. Wah, lah cethane kowe nantang karo Nata Ndwarawati. Kowe wani karo aku, Petruk. Mboten nantang, mboten wani. Neng sing kula waneni niku pakartine sampeyan iki lho. Merga aneh niki. Kresna kok sakniki dadi nasar. Malah saya nyecamah wani sakecap padha sakecap. Wis, Petruk. Ora prayoga dia diniya ana ing setinggil kene merga kene dudu papane kanggo padu kersane. Kersane pripun? Ayo. Metu njaba Petruk lho, metu njaba pripun eman-eman Mas. Ampun. Maneman niku Mas. Kok arep ditok ya eman-eman. Estu eman-eman niku. Padake kene iki yo bayar sih. Gus. Petruk pripun metu njaba? Kula pun ngomong to eman-eman Mas. Ampun ditokke njaba to kuwi lah. Tegese metu njaba ki ayo minggat metu saka kene. Padu ning njaba kono. Aja ning setinggil kene. Oh, ngaten to, engko kula medal Jawi. Sedulur Urip Bonus Channel dimanapun Anda berada yang saya cintai pada Sabtu siang ini. Itu tadi dramatisasi antara Petruk yang ceramah di depan raja-raja. Luar biasa. Inilah kehebatan dan kemajuan Masda Gading Paukir dalam pewayangannya. Ya malum, dia sekarang kan sudah menjadi mahasiswa ISI Jogja. Jadi kualitasnya sudah semakin naik. Tetap kita dorong, kita support, kita beri motivasi pada Mas Gading untuk cepat melejit ke depan semakin bagus. Hormat, salut. Terima kasih atas kebersamaannya dan mari kita tetap tingkatkan persatuan dan kesatuan untuk NKRI harga mati bersama Urip Bonus Channel berdasarkan fakta, logika, dan analisa. Salam budaya. Gedabrus bersama Urip Bonus Channel.